kalian. Yang dengar si gayang apa? Ketengar mangsa murga. Yang dia bangsa ni batul lagi mas. Buktikan kamu selalu sampai. Baik. Yang siapa bakal pengen dibuktikan. Kembali uji semula. Melawan isi awdab bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idha al-jasa'an ayukulahu. Kun fayakun. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Iya. Hebat hebat Kamas Surya Negara. Iya. Awas paningali, sakti ning ilmun. Bisa merubah wujud endang saito kang asli isun sejati ini bajul saito penghuni kali rentang. Karena ucapanmu dewek bajul saito. Ingat Surya Negara. Iya. Lamun awakmu tetap maksa kepengen bangwit jati singana ning tanggul kali Cimanuk, bakal tertumpes anak putune Surya Negara. Subhanallah, berarti jelas kelawan nyata Nyimas Endang Saito bangsa ini bajul, bahkan mengancam kelawan diri Surya Negara. Tapi isin sadar, isin ingat, isin adalah manusia biasa, makhluk kang sempurna. Mangsa ya kita manusia kudu kalah kelawan bangsa ini setan. Sakin wani, sampai kapanpun tetap wani bajul. Ya, isin sejenak sempat berpikir. Ingat lawan sanggar wah Yai Mas Pulunggani. Aja-aja Yai Mas Pulunggani lahiran di rumah. Yai, Yai Mas Pulunggani. Assalamualaikum Yai. Sekabeh para makhluk alam kegelapan sing ana ing bantaran kali Cimanuk, iya kan, rupane sira gelisah Yai, rupane ora betah ning panggonan. Yen sira penasaran, ayo kita bebarengan muncul sing permukaan sejuring kali Cimanuk ya. Ayo bang. Sarang ayane keding aja lali papelilis bos LSKW. Hitung-hitung kang ngormati AA Topik, kang ngormati Lurah Bidin, Lurah Umar, anak walon. Ayo rampak sekar bebarengan. Aja hanya kau ketinggal kari dalam emene ya yi. Ayo mama ne Denis
sajalari selawase dan jalani secara topi kekedi eman sayang selawase dapat tani nenek anak konan sabda nerima wong sabda langka alame baladabi dasar siluman nyemplung langkah bawa rasane sirama tong boro mikirakan nasib biayi iya ya kang tak pulang akan si maurupan aku seneng anak bong sengsara joget-joget dan seturutnya jalan aduh nyemplung kita itu senasib sependeritaan dan sepenanggungan bener kakak bareng-bareng menjaga rasa menjaga mutu lingkungan bantaran kali Cimanuk apa sudah blindeleng tapi kemanan saya apa sudah orang bilang ini tempat kejadian pindah ke panggulan saya sepinggir yang bantaran sudah tak bawa merenek supaya bareng-bareng nyaksetakan ya yu coba sawangan rai sawangan pantesan iya pantesan bantaran kali Cimanuk dine sangar gersang ya kang dine gersang beda karo bengen gini kang mama deni mama deni mama deni mama deni mama bantaran kali Cimanuk panggonan sira tampil beda wiwitan gede pada ditebangi tanduran cukur sing ora teratur nganti padang bantaran luas mono ambai dari sempit kali bening rasanya pahit bener ini jelas ya jelas jera atopik mana sing ganggu suwun atopik siapa kono bang sing ganggu ku mungkin ya manusia ini majikan enom tapi sih mengganggu keberadaan lingkungan kita ini jelas manusia kang bodoh manusia sing orang ngerti yang iki anak penghuni ini tapi macamnya atau pindah ngerti kaya-kaya mangsang gangguan karo nurabidin ya yu berarti sing arane manusia kurang ajar ya kang bakal mengkenen Andini majikan om dewe Alani majikan om Alani majikan lamun kien kejadian sing kaya kenen ulai manusia kang arep meneng bae tak ini sampean ki kang justru pan kakang perlu berunding rai lamun kita kudu bisa bertahan sampean kudu mampu menghadapi keberadaan manusia kang angkara murka mengganggu ketentraman bangsa kita tapi apa wi ora nyalai aturan yai aa topi kajalali selawase aa topi aa topik aa topik aa topik emanan sayang waktu di sampean orang langgar sing perjanjian konon kang namun kita bertindak menghadapi manusia apakah kita orang melanggar perjanjian lawan Gusti Arya Wiralodra ha? Nggih monone makang sampean ingat waktu Gusti Arya Wiralodra bebedah ning pusar kali Cimanuk panggonan kita ditebangi dibabati dirusak anggo pemukiman warga masyarakat sesuai karo tujuan Gusti Arya Wiralodra Gusti Arya Wiralodra memaksakan diri sampai terjadi peperangan bangsa kita karo Gusti Arya Wiralodra ternyata Gusti Arya Wiralodra kesatria tri tanding
Betis ing pandang landep ing pangraida kesaktian sing sakti mandraguna sehingga kita orang mampu menghadapi Gusti Arya Wiralodra. Yai Gila. Gusti Arya Wiralodra masih maafakan kawan keberadaan kita sekaligus kita dupai panggonan menengah di bantaran Kali Cimanuk lawan catatan ajang ganggu nih anak putu. Gila. Tapi ternyata tutup kita kang ganggu kan sing ganggu bangsane anak putu nih Gusti Arya Wiralodra kudu priben si kakang yayi. Nggih kang, nalika waktu semana Gusti Arya Wiralodra babat alas Kali Cimanuk ya kang. Bener bener seolah-olah kula dadi taklukane Gusti Arya Wiralodra. Kita dadi taklukane membantu sesekar tujuan meluan babat sampai terjadi desa Dermayu kita melu berjuang. Tapi wong-wong sing ana ning bantaran Kali Cimanuk seolah-olah mungkin ngerti keberadaan kita yayi. Yang ge monone makang cuman sing ana ning manusa kang lamun diumbaraken bagi kurang ajar gini kang. Maksudmu buktine ora kang bakang gak diuang wis karuan anak alat dewek. Iya bener. Anak jaring anak jala penang apa Kali Dobati kang sampai bekalnya kabeh bangsa baju sesok kang. Ya rayi lamun si kakang menerima karo kenyataan ya berarti si kakang kudu sengsara rayi ya. Nah ning kene priwen carane supaya kita bisa nyelesaikan satu masalah sing berurusan karo manusia ya yi indah nih kang. Lamun bangsa baju berdendam karo manusia bakal mampu tak kang? Mampu mampu rayi carane priye kok tapi sira kudu delang-delang kudu delang kelemahan manusia secara terang-terangan memang beli mampu tetapi secara ilmu ilmu ya sampean sing diterapakan bakal mampu yang gikang dareka sing arane manusia iku makhluk sing sempurna ora kang. Ya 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 carane gampang rayi lawan cara apa kono kang gunakan kekuatan sampean sampean kudu ngeraga sukma raga sukma ragamu lepas sukmane sira manjung gua garbane manusia dipengaruhi pikirane manusia kokon berbuat sing ora karu-karuan rayi bakal manusia berbuat ora karu-karuan satu saat mati bakal jadi batur kita berarti kita menang yayi dadi carane manjing ning gua garbane manusia kira-kira manusia mau orang bener konon kang benar ya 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 mancing ning gua garbane manusia kira-kira manusia mau sing diandingi pada mabok-mabokan ya kang ya pada minum-minuman ya kok bakal minum bakal mabok balik ke kabin ya konon kang. Tapi ya ingat ya yi aja gerak ngetak pada rasa bangga memang sulit ya nentang akan korban bagi kita sira bisa menggoda manusia manusia sing ora takwa konon kang tapi bakal manusia sing bertakwa beli bisa digoda sebab manusia mau tergolong lan dilindungi marang kang kuasa contohnya sing bertakwa aja digoda lan sampai beli bakal mampu aat topik aja digoda sering amal ya kang sering amal lurah Umar aja digoda lurah Bidin aja digoda tergolong wong kang amal sing sering ya dilindungi marang kang kuasa. Oh paham lagi jadi pada goda manusia aja asal manusia baik aja pilih-pilih bener bakal manusia sing rajin sholat wakal sembahyang jiwa aja wali-wali goda belang-belang lagi ya ya bener tapi takkan takon bakar pancing ke sampai ada nurut kadangnya nurut kang ya atopik kok asal nurut kok asal nurut sih gak atopik dijamin ya bang ya iya ya keberadaan kita kudu berjuang supaya kita mampu bertahan ya iya namun kita orang berjuang akibat angkara murkaan manusia panggungan kita habis bakal musnah ya yu kodengin kang ya kula pengen takoning sampean gini kang
Takon apa? Seminggu sing wis keliwat anak golong-golongnya manusia pada numpak perahu. Perahu mau kelebu, perahu mau kualik. Kan kau sebenarnya ilai siapa kan akang? Sampai pada ngerungu ya. Anak perahu kewalik itu pakai manusia. Ning pengawan kali Cimanuk. Ngerungu tapi beru siapa pelaku nih? Enggak. Yeah. Pelaku nih tutup bangsa kita. Tutup bangsa kita. Tak maksudnya pelaku nih wadon tutup lanang. Enggak. Yeah. Arane Nyai Genggong. Oh, tadi sing berbuat walik perahu kah? Ulai Nyai Genggong kan bangsa kita tapi wujudnya wadon Nyai Genggong ya iya nggih kang. Kenapa diwalik? Karena merasa terganggu kono manusia ya mamba bantaran kali Cimanuk tanpa pamit tanpa permisi sedangkan ya nyimblung manusia mau tekaning bantaran kali Cimanuk ora arbawe tentram lan nyaman bangsa kita luar mendi jahana kang menurut beja arpa notori notori wiritan jati kang gede tujuannya menurut kabar kanggo pembangunan masjid di wong terbon jadi golong-golong oleh manusia mau kang gati wiritan jati sing gede kan kang bener perlunya kanggo ditegor perlunya kanggo ditegor ganggu ketenangannya kita maning bay kumurang kang laman wiritan ditegor merupakan pemidangan bangsa para bajul artinya ngendi kita kokor kepanasan ya iya ya iya nah wis paham kan bener kang nah tapi rayi sampean berjuang orang semudah memberikan telapak tangan bener mongko satu saat sampean kudu robah wujud jadi manusia kang sejati nyamar supaya iya nyamar kong iya. Supaya manusia mau sulit nilai keberadaan kita iya sampean kan masih ana siunge waduh iya kini masih durung sempurna iya mongko Jumat kliwon waktune nyempurnakaken ilmu kanuragan ya supaya sira bisa mari warna dadi manusia konon kang tapi sedurunge dadi manusia nggih manusia kan kudu memiliki berbagai macam ilmu iya kang ilmu kesaktian ilmu kedikjayan ilmu terus ilmu kesenian bahkan manusia kudu bisa nembang kudu bisa nembang ciri manusia rayi nggih kang anak belis yang bisa nembang ya anak kang bagian makhluk siluman gak anak sih bisa nembang ya hitung-hitung dicoba yang kita akan berjuang menghadapi bangsa manusia ya iya kang boleh gak bangsa bajul kinkiar berjuang ya kang iya bakal wong berjuang iku sejen karo wong mangkat kondangan kok ngerti ya bakal wong mangkat kondangan mamangkatnya gak wong beras balike oli berkat tapi bakal kita wong berjuang mungkin culike ninggara kedere ning pati iku bakal terjadi bener ya. Supaya anggone mangadakan atine siap kabeh ayo rayi seneng-seneng dingin ya kanggo ngormati Aa Topik iya kanggo Aa Topik ya kang ya Aa Topik kanggo ngormati Aa Lura Bidin Aa Kang Lura Umar sing jadi munggul ya nah, coba atur ya. Kang kanggo ngormati bapak tuan rumah bapak Haji Kiwon lek aja ketinggalan kanggo sing duwe triple production iya kanggo Mameh Wahyu mertua campur tangan awas si waspada bokana musuh bisa masa lalu kanggo Mameh Wahyu sing duwe Telaga Sari iya mertua campur tangan aku nok indah wong gabus nok indah bus balik Kang Lura Bidin kanggo bapak tua rumah Aa Topik Mama Nelly kanggo masukin Bapak Nelly bos tenda sing pelawangan bapak Haji Kiwon bapak tua rumah kanggo Kang Lura Umar kanggo Aa Topik Kue rabu beli turut lagi maksa
luar negeri. Kesirian tak terkuri sampai tega tinggal anak lan laki. Atau mamai Wahyu kanggo mama Haji. Mama Haji priwet iyut laka apar berita apa ini lu boro-boro tetap kiriman padahal apa ini lu kanta juru cari balik ini waktu ane kanggo atasi Papai Wahyu si gue Telaga Sari. Iya. Eh Bapak Haji Kliwon, Bapak tuan rumah. Kang Laopik. Kang Mas Udin si gue Triple Production. Campur tangan wadon maksa jaluk pisah lura umarak loro pasti si dadi korban tangga mama Haji Ibon dos mangga kok pojok rao. Apar berita boro-boro tetap kiriman padahal murah umar ruku jari aju balik nih gendakan aku dosen langsung pelabangan Papai Wahyu Papai Nelly kalau Kang Udin Mama Nelly sing duit triple perdana Mama Haji Kliwon bos pelun kanggo bunda kece wadon maksa atau jaluk tegak anak lora saya pasti sih jadi korban tanggok kang lurah yo Mama Haji Kliwon Mama, embok walau
aku percaya marang kemampuan sira rayi. Senajan sira laka ilate, tapi suaramu nyaring, laksana sering gading, nyentuh ning perasaan. Mudah-mudahan mampu menggoda keberadaan bangsa manusia. Tapi mengkenen gini Kang Iya, ya, sehubungan nyawane kabeh bangsa batu terancam Kang. Bulan jaluk perlindungan ning sampean Kang. Tenang Rayi, aku paham keberadaan sira kabeh terancam. Panggonan sira hampir musnah akibat kelakuan manusia. Demi keselamatan sira, supaya bisa selamat lan terlindungi, si kakang bakal nerapakan sebijin yang ajian sada tuangi. Mengkonon Kang, ayo satukan kekuatan kita. Ya, ajian sada tuangi merupakan racun Kang berbisa. Siapa sing edek bakal berlayar. Hong, sada tuangi penguasa alam kegelapan. Yeah. Hop, ya, yeah. Oh, yeah. Sadat wangi wis tak terapakan Rayi, mudah-mudahan bisa melindungi keselamatan bangsa sira. Siapa si medok, ajan sadat wangi bakal celaka Rayi. Ayo, saat ini kita bersembunyi sambil ngamati keberadaan bangsa manusia. Yusuf ning bibitan sing gede Yayi. Ayo, lah, ayo Yayi, ayo Rayi nyebar. Mangga Gusti Pinangeran, sampean mlaku tingali ning sampean ketinggal wiwitan jati gede-gede delengan. Oh Gusti Trusmi, menurut pendapatnya sampean kian wiwitan jati kan, wiwitan jati nikun sing luih gede cukup napam boten lamun ditebang kanggo gawe masjid mau Gusti. Iya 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 iya. Memang kesawang wiwitan jati kian cukup lumayan gede ya Ki Arsitem ya. Nggih nggih. Tapi kaya-kaya masih durung cukup, masih kurang kin nggih. Masih kurang cukup. Ya kurang cukup ya. Ya bakal kurang cukup ya Mas Yake Gusti. Ayo kula ngoyak kali. Kok dingin. Kalem dingin bar kadang pinangeran ya, mandega dingin ya sampean ya, punten selangkah pun sampean aja wani nindak ya. Oh, ada apa sih Gusti? Sebab menurut grenjep atineng ya Kang Trusmi ya, kaya-kaya ling lebagi niki aura iki beda pisan ngene. Ya pasti Gusti. Yang ning sejroning alas ya mesti beda. Duduk masalah kuwi duduk ya. Nggih. Hawae terasa banget panas ning lepakin ya. Loh. Ya nggih. Pripun mangga-mangga ditangani mang panjenengan. Menurut pancaran batineng ya Kang Trusmi ya, ning lebakin ki ana swijining jebakan. Wonten ya. Rancuk. Lamun kita melangkah ya setindak mani ya tentunya bakal celaka ya. Masa. Terancam jiwane kita ya. Justru alangkah pejike Gusti ya kedah ditangani. Maksudnya aja sih gawe cidra kawan elang pinangeran. Kira-kira kita mangkat selamat ya, balik pun ya kuduk selamat gawa hasil ya. Nggih, sing dadi harapan tadahkan tangan sampean masing-masing ya. Nggih. Memuja lan memuji marang jat sangkan paraning dumadi ya. Mangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza ja'a nasrul mahi wal fath wa ra'aitana sayadhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. La haula wala quwata illa billahil aliyyil adzim. Allahu akbar. Aduh ngebul. Lilit-lilit aduh. Wani ngebul. Waduh nyegrak ngebul ya Gusti. Aduh beletak sangka. Masya Allah. Lilit. Delengan. Helang pinangeran. Okay. Setelah Gusti Trusmi baca ayat-ayat suci Al-Quran, wani metu kebul. Delengan bekasnya ngalen. Bener-bener sampai ngalen. Berarti kini beli sembrono kini, beli sembarangan,
bener-bener gawe cilaka kini Gusti. Kersane Gusti Kang Mahsuci ki arsitem ya. Nggih. Kari kita si derma ya. Artine derma memuja lan jaluk pertolongan saking Gusti Allah Azza wa Jalla ya. Nggih. Puji syukur alhamdulillah. Artine sewise tak ungkuli kelawan ayat-ayat suci Al-Qur'an ya. Tambar ya. Nggih. Ranjau mau ya artine bis ora bermanfaat maning langka artine ya. Lamun kula lewat prono. Ya bis aman tentune ya. Ya ayo ayo lunga. Ayo. Mingser minggir-minggir mena ya. Nggih. Nah ning lebagian para kadang binangeran di arsitem ya. Artine bok bis tunduk ing waktu tuniba marang mangsa ya. Artine hilange ranjau mau ya lawan kedadian kebul ya sing banget panas hawae ya bekase wani ngalen mengkenen leres leres sawise metune kebul ya wani ngalen ya. Nah ning lebagian ning kene benjang ning rameheng jaman ya lamun dadi desa bakal tek arani desa kebulen. Dicatat, dicatat. Catat maling, Pak. Kanggo pakai ling-eling. Justru si mantak dadi anehe Gusti. Kabeh setelah ngetok asap sing beracun, pikiran kula sampai kembali gejlek. Pada gejlek, Gusti. Pada gejlek kabeh. Karena bingung ya. Karena bingung, Gusti. Pengaruhe hawa mau ya. Nggih. Ki arsitem kula ning sebelahe desa Kebulen ya. Nggih. Srening sampean pada gejlek, pada bingung pikirane ya. Lamun dadi blok atawa kampung bakal tek arani desa gejlek. Catet maning Mas Enso. Catet. Ana mung punten Gusti Trusmi. Suatu jebakan ranjo sing sengajane gawe celaka lawan kula kabeh elang binangeran. Berarti kiki ana wong sing ora seneng lawan kadirannya kulak lawan sampean. Bener tuh. Memang mengkonon ya. Apa sih dialami senalika mau ya seminggu sing sekeliwat ya. Nggih. Kita ngarungi bantaran kali Cimaduk ana bangsa neng bajul ya. Sing ora terima rupane ana neng liwate kita sekabe. Ya kemungkinan yang lebagian anak kaitane kelawan bangsa neng bajul mau ya. Nggih. Mulai yang semua dek arsitem ya. Enggak. Wis tanggung gayae pipasane ya. Nggih. Ya pindang urang ya. Ya nggih. Maju kepala mundur wirang. Mundur wirang. Disumbari sapa setuwene sing gawe jebakan ranjo mau. Mangga nggih, mangga. Berarti menyepelekan lawan kadirane kabeh hilang pinangeran Gusti Trusmi. Aja dianggap elang pinangeran ki wong sepeser loro. Nah, pinangeran tujuane ora niat gawe jahat. Tapi lamun toh ana manusia sing sengaja coba-coba. Arsitem sing bakal beli terima. Hei kisana. Aja cuman nyusup ning semak belukar sira. Lamun sira ora suka kadirane arsitem. Tampakan wajahmu. Aja cuman nyusup sira. Kisana. Ucapanmu merupakan satu tantangan. Sira tergolong manusia kang titis ing pandeleng landep ing pangraida berusia jeneng winara ajian aku ngati tambar sira selamat langka sing mati sira bakal berurusan kalau aku tunggu iya. Aja cuman gemuyu ning petang-petang ya sila. Aja nyusup ning suker-suker ya. Oke. Sombong maning bahaya kang singaran manusia. Baka wong sombong gelis mati. Ayo jare sampean wani. Jare sedang ancam. Sopo kang masang. Sebijining jebakan. Aku. Sila. Iya. Yeah. Mene sira yang kepengen berurusan karo aku. Tenang anak ya. Ya gang terus mi. Ayo maju-maju. Wis pokoknya mau beli weti beli apa kita ki. Ya bakal sembeli wet dia maju ayo. Ayo mene sira. Sampean nega sampean.
bulakan mata ini kakak masih wedi mati rayi gila nang untune dawa-dawa siapa sampean bajul rawis asmaku bajul rawis ya ya penghuni sing ana ing bantaran kali Cimanuk memang tetugas sedurunge marang dineng Kiageng Trusmi arane Kiageng Trusmi alias Ki Bangbangan ya ingsun manungsane jadi sampean tergolong manusia kang kewentar Kiageng Trusmi Ki Bangbangan sejatine sampean ya isun manungsane sing endi sira Trusmi sing Cirebon atau sing Cirebon menyusuri jalan setapak anguyak semak belukar mengganggu para penghuni bantaran kali Cimanuk apa sip glati wiwitan jati kanggo sarana lan prasarana pembangunan masjid agung dalam Cirebon wiwitan jati ya nang apa kudu glati ning bantaran kali Cimanuk eh? Nyatane bakasan wong glati ku ya, ya durung ketemu ya bisane dedamprokon ya ning setep tepi sewiringe kali Cimanuk karena durung ketemu kelawan wiwitan jati sing dimaksud kanggo pembangunan masjid mau lamun ketemu tersatan berapa kena ditegor ya memang mengkonon ya berarti ngerusak siraki ha? Setekannya sila duduk garapan seneng garap yang salah akan bangsa kita wiwitan gede termasuk jati kang gede pindah ke panggungan kita tempat pamidangan kita aja diganggu ya punten bajul rawis ya buka dianggap baik ya gang terus mengiki ganggu marang sampeyan ampura ya. Toli kan cepat tutik lamun sampeyan menang ning daratan pantat sampeyan ning banyu ya ya tapi tempat pemidangan kita aja dirusaki mengkola bola kami bitar kita kepanasan ngerti bajul rawis nun terus terang ya bukatan misalnya kayak di neng tempat panggonan sampian merasa terusik ya ning lebagian ya kita durung kepanggi durung ketemu kelawan wiwitan jati saking arah mekaten sintak jaluk marang diri neng Kiageng Trusmi aja nganti silang pendapat sampian minggir krihin ya sekabeh para kadang pinangeran garap berarti wiwitan jati mau ayo pinangeran ya sembarangan harus gawe aturan dewek orang hormati wong kang gue wilayah aja gawe aturan dewek bang-bangan maksudnya lamun sira arep lanjutakan perjalanan senajan ini kene orang ketemu karo wiwitan jati kang gede sing dimaksud karo sira mungkin satu saat sira bakal ketemu pada arane dalan ngerusak panggonan kita dilarang beloli najan wiwitan jati mau orang anak ini tempat kian iya yeah. Berarti bakasan mengkono sih gawe aturan dewek ini sampean ya apa maksudnya? Ya jari ini tempat panggonan yang sampean lamun wiwitan jati mau ketemune ya di luar lingkungan kian masa sampean tetap mempertahankan terus sing jelas ya aja ngoyak-ngoyak ini bantaran Cimanuk hah? Anak keluarga kita lagi pada turu udah terganggu minggir urusan sampean dingin ya minggir kok gila-gila ngomong lon ngomong rosak tetep bangkang bae bajur rawis siraku dudu sira sing aranya kerupeng dudu kerupeng-kerupeng sembarangan bae weru durung sira apa sira arsitem kita arsitem yai caritem kang arsitem bae bakal caritem tak tinteni bakal jam loro kenang penyakit budeg sampean wayahe sistem sira iya arep napa sira maju ning arep arep nangani sira sebab sira ki termasuk penghalang nangani kita iya eh sing perlu ditangani sira tekan mrene orang gawe seneng arep mengganggu ketentraman para bajul sing ana ning bantar kali Cimanuk aja ganggu sira minggir beli bakal bakal beli bakal minggir berarti kejak kulit lawan arsitem arsitem apa ucapanmu diumbar ya sira bakal nyandang lara nemoni musibah kematian sing dialami marang sira aja maning lara pati wis dadi taruhan demi pengabdian kawan sinuhun lah lagi dewe kang dewe ni dilayi kesempatan waktu kian kiri kang sira siap siap ayo diprayogani bani yang heran ya tapi suasana bayul ya tunggu sira kurang ajar woi bagiannya sira kini layi ayo layi biar lebih yang di prayogani ya ada wakil iya biar lebih pindah ke telepon
kita karpu utama ayo pilih. Pada peti kena bocah. Waduh. Ayo, padang pelangeran ya. Hadapi bangsa Badul. Awas, yeah. Kita kudu waspada ngadepi bangsa Bajul. Awas. Kayak kenang apa ning perasaane Nyai Tangkur pengikian selalu rasa gelisah kayak-kayane mata angel digawa turune sampai-sampai jagat usarpan kentong subuh. Kaya nyawang jagat sintrung ngamun-ngamun seolah-olah melu bela sungkawa ning nasibe Nyai Tangkur. Apa maning ditambah-tambah ari metu ning sejabane tempat panggonan ning bantaran kali Cimanuk saat saiki pemandangane nganti rusak wiwitan semana gede-gede ning nganti pada rubuh. Sing ora diduga-duga kadang-kadang ning ati gawe nafsu gawe duga cuma arep nafsu-nafsu ning sapa song kadang-kadang sing kaya konon ulai manusia tapi yung ning kene langka sifatnya manusia biasa ya enak-enak emang Nyai Tangkur metu ning sejabane ngomah nyelusuri jalan setapak bokat baik ketemu karo manusia. Mati
belanak mungkin beloran sembari melaku-melaku ning lingkungan bantaran kali.